antarane slup karo kukup kuwi sak temene cara nilaine padha. Ning sing luwih apik iku lek tiba slup. Lek apa iku jopone ora angel. Iki ya simbah-simbah biyen. Nggih. Ya ora dadak ngenyangi tirakat ora. Ya mu warep luwe ditibake luwe. Dino ya ta mancing jopone dadi dudu jopo kuwi. Alek dinane iki engko dipetung tiba luwe. Lah iku sing dikarepe luwe iwake kuwi lek luwe njur galak lek gondol pancing. Lah Pak Dibiyen ki dikandani simbah ki semune ya ndak percaya lan ya guyu nak mosok ngono. Ning katane dipraktekne Pak Di ya temen iki nah. Rahayu Sagung Dumadi. Rahayu Sagung Dumadi. Gimana? Nggih. Pak ini kados biasane wonten niku ngopi-ngopi. Ya, nggih. Nyangkruk, nggih. golek tombo ngantuk. Nggih. Lah niki Pak niki saderenge napa ngrembug babakan niwau napa Pak niki nggih. Ya anu, Mak. Bahasane Pak D apa iku sing bakal dirembug carane petungan alat kanggo golek iwak. Dadi petungan nggih. Dadi petungan dina sing apik kanggo miwiti gawe alat kanggo golek iwak. Apa iku jolo, apa iku jaring, apa iku pancing, wis pokoke segala macam piranti sing digunakake nggo golek iwak. Nggih. Iku budaya para sepuh biyen. Wonten niku wonten pitungane. Oh iya nah, iya. Iku pancen ya wis wiwit kuno makuno para sepuh akeh sing gunakake nah bayenan. Nah, niki kula penasaran Pak Di. Iki pitungane bos pundi ini? Nah, ini dhisik aja lali logone Pak D. Nggih. Manunggaling cipta rasa budi karsa Padepokan Tirtarasa nguri-uri budaya. Nggih, Niki budaya Jawa. nggih. Nah, ngene. Dadi carane golek dina ya ta sing iso tiba slup utawa kukup sing paling apik golek buku kurantil. Iku pamane dina sing katemu ganjil 9 utawa 13. Pokoke ganjil. Nggih, dadi iki contone upamane 9. Lah petungane ngene lho. Nggih. Petungane slup kukup geranggang kempos. Slup kukup geranggang kempos. Slup. Nah, lek sama tiba slup. Jadi antarane slup karo kukup kuwi sak temene cara nilaine padha. Ning sing luwih apik iku lek tiba slup. Lan bukune lek iso milih buku kurantil. Lah, carane gawe rehne buku iku dalem sak minggu pisan wis ganti. Dadi yen ngepasi dina sing apik mau sing tiba slup utawa kukup
datek wukune korantil. Iku carane gawe apa gawe apa wae diwiwiti tok dhisik kena. Nah, pas dina lan buku iku upamane gawe jolo jaring pecah jeblak ayat sak piturute ya to. Iku dhisik diwiwiti wae ora didadekne. Mergo wektune kan gawe iku suwi. Bertahap ngoten. Lah ning carane yaiku nalika miwiti kudu pas dina iku. Ate apa meneh sing buku korantil mergo tinggi iki lho nak. Tinggi milih dina kuwi mulane upama diwiwiti tok dhisik kena wae. Nggih. Jadi rene proses gegawean piranti nggo golek iwak iku suwe. Ora beda wong ketok-ketok kayu nah. Wong ketok-ketok kayu ku lek wis wulane pener, dinane pener ora terus digarap diketok tok waton wis rubuh dhisik kena ape. Lah mengko burine mung kari neruske ndadekke iku wis dina-dinane ora masalah. Dadi anggere wis dipitungi iku mau ya to slup pupuk geranggang kempos. Lah kok dipitungi ngono slup pupuk geranggang. Dadi lek slup pupuk kuwi genah ape diarani slup kuwi gampang entuk iwak, gampang kelebon iwak. Pupuk iku ya padha. Ning lek tiba geranggang kuwi iwak iku upama wis nyemplung yang jaring utawa jala iku sosok gampang muncul meneh. Diarani gerangganging gronggong utawa gunggang pirantine. Mulane njur iwak iku iso ucul maneh. Nggih. Wong ya jenenge geranggang ki gronggong utawa buka. Ngono kuwi lelek kempos. Kuwi wis kerep suwung. Nah, jolo ngono iki upamane kaya iwak ketoke kaya ngambang-ngambang ning nyatane bareng dijolo, jolone dilulun kosong lan sak piturute dadi diarani kempos iki wis kaya kenek-kenek kadang-kadang ora kena. Ngene iku mana diarani tipe slup utawa pupuk bukune korantil kuwi iwak yen kena wis ora iso ucul tur gampang entuk. Ngono. Lah mergane apa lek diarani buku korantil kuwi pancen ya ben kanthi iwak-iwak kuwi ben gampang kena. Ngono lho. Rehne yaiku buku iku saben minggu sepisan, saben seminggu sepisan ganti. Mula yen ngepasi dasar dinane apik, bukune iku ndang diwiwiti ae, tegese miwiti tok ngono, mengko lek dadekne wis sak dina-dinane. Ning upama ora wuku korantil, ning lek dinane pener dipitungi 3 slup utawa pupuk, kuwi apik, namung sing cara sempurnane lan istimewane lah iso ngepasi wuku korantil. Tapi hitungan ku ya ngono, adane lek gak salah ngepasi sing neptune dina ganjil. Pamane 3. Berarti 9 niku kan minggu wage Senin Legi nggih Ade. Ngono iku. Berarti 10 nggih. 10 ya apik. Heeh, 10 mergo 10 niki kan Jumat Wage nggih Ade. Minggu Legi. Nah, kalih Selasa Pon. Ngono iku. Mergo sik tipe kuku nggih sik apik. Jadi niki seumpami dihitung ngoten berarti kelipatan 4 plus setunggal. Ya, berarti 4 plus setunggal niku kan 9. Terus kali 12 ditambah setunggal 13 saged nih Ade. 13 niku tiga kuku upamane Jumat Pon, Kemis Legi ya Ade. Terus Minggu Kliwon. Ya. Wonten malih Sabtu Wage. Malih Senin Paing. Ya, ngono niku.
Ya mungkin dihitung mawon nih Wadi. Misal niki Wadi praktek mawon, mungkin soalnya kadang tiangi kan pasti wonten sing bingung. Iya. Misalnya Sabtu Wage ngono Wadi. Sabtu Wage kan 13 nggih. Nggih dihitung. Mau wiwitane ngitung slup kuku geranggang kempos nggih. Slup kuku geranggang kempos. Slup kuku geranggang kempos. Slup. Eta nggih 13. Sing ngoten. Lah wujud piranti wis apa wae. Tapi lek pancing, kuwi kan ora kudu dipetungi ngono. Jadi mulane lek gawe pancing kejaba dina kuwi sing baku buku nah bedane ngono. Lek pancing ya kerantel iku. Nggih. Nek umpama ngepasi dina kuwi apik. Tapi cara apa iku? Pasti ta. Nggih, ati. Tapi cara istimewane lek pancing nang buku kuwi nah kurang niku. Jadi ngomong gawe walesan. Nggih, ngono iku. Berarti milaine damel walesane nggih, Pak. Lek pancing kan sing kudu gawe dhisik kan walesane. Nggih, tapi sik pecak ngoten Pak. Berarti iya lek pecak jare jebak. Iku ya bukune ya dinane. Dulu sampai turute ya. Lek nganu Pak, lek derek teng TikTok ngoten lho Pak, biasanya kan nyuwun pirsa Pak. Pak niki jopo ben anu Pak, ben gampang oleh iwak pas mancing niki napa wonten? Nggih. Dhisik kaya nate dirembuk ya dibahas teng mriki mawon. Nggih, soal ngono. Wong sak temene ngene lho nah. Lek apa iku jopone ora angel. Iki ya simbah-simbah biyen. Nggih. Ya ora dadak ngenyangi tirakat ora. Ya mung warep luwe ditibake luwe. Dino ya ta mancing jopone dadi dudu jopo kuwi alek dinane cengko dipetung tiba luwe ya iku sing dikarepe luwe iwake kuwi lek luwe njur galak lek gondol pancing lah Pak Dibiyen ki dikandhani simbah ki semune ya ndak percaya lan yo guyu nah mosok ngono ning katane dipraktekne Pak Di ya temen iki nah tegese iki yo entak-entuk ae. Lah mari ngono ya iku aku takon simbah. Hitungane kok iku niku sing luwe niku tiange napa iwake lho lek tiba luwe iki iwake le sing luwe ora wonge. Lek wonge mangan barek ora masalah. Ngono. Oh, ngoten dong. Iya lah itu bener-bener Pak De meraktekne. Nah, ya ora kok saben pas dina ngono mesti entuk akeh iki ya ora jamin namung cara persentase niki kerep entuk nek tiba luwe. Ya, ngono ya mung ngono iku. Panjenengan dadi ora ana jaba sing kaya sajake kaya piye ngono ki ndak ono nah. Iki tegese terjawab nggih Pak. Niku wau wonten jaba. Lae makasih dinten mawon ya Pak. Iya, heeh mung makasih dadi dipitung ngono kuwi. Nggih. Oke, niki balik malih teng pembahasan hitungan damel alat pados iwak nih Pak. Niki kan badhe rendeng napa sampun rendeng Pak? Ya, lho lek iki kok cara alam lingkungan ki ora rusak. Nah, nggih. Iki malah banter-bantere ketiga. Agustus, September sampai November iki kudune ngedak lemah iku kaya ngedak mawa. Lek jaman Pak Dibiyen lingkungan iki durung rusak, lah rene saiki alam lingkungan kuwi wis rusak. Mangsa ki wis angel ditangguh nah. Nggih. Lah ngene iki lek biyen sing mesti Agustus wiwit ketiga ning ana kiriman kesudan ben bisa ngopo pindu dan gede. Nah iku terus terang September, Oktober,
sampai November. Lah November iku engko terus apa jenenge ana talu, nah tegese talu ku ana gluduk gembleger, mengko gang pirang dina udan iku terus leren terus mari ngono gang pirang biasane bar talu iku gang sepagut, nah iku diarani tracap terus udan gede sampai Desember. Mulane Desember iku lek yen ngerata wong tuwa-tuwa gede-gedene sumber nggih iku lek itu ngalami wis alam lingkungan rusak lho Mas. Mongso iso rajek. Nggih. Ora kena ditanggung. Ngoten kadang nggih nyalane alam nggih Pak Adi. Padahal ini ku nggih pola tingkai ya wong iki. Alam iki rusak ing alam apa iso wong alam rusak lek ora dirusak. Ngene iku paling rusak ing alam iku lek sangka si alam dhewe pamane ana kayon diterangane. Enak sing sempal ana sing lumpuh kuwi sik barang lumrah. Nah, biyen ya ngono ning isih ajeg. Mongso diarani mongso isih ajeg banget mergo alas gedhe alas lindung. Wah ya isih pokoknya isih utuh banget. Nah, ngendi-ngendi gunung-gunung ya ora enak sing di dosa nggih ngono kuwi. Nah, iki mungkin kebetulan nggih Pak Adi kebenaran. Kan lek teng desane mriki kan wonten kali alit ya Adi. Biasane kan nggih wonten kathah iwak. Iya nah. Terus nah niki mungkin sing seneng mancing, iya dan sebagainya niki monggo didamel nggih Adi. Lan para sedulur-sedulur nelayan kuwi kan ya mesti to nah. Nggih Adi. Sing butuhne piranti-piranti. Kan iku lek diarani nelayan wong ya mapane ana laut kan ora ana asate. Beda lek karo ning desane dhewe saiki kali gedhe kali cilik wis ora milih nah lek desane dhewe mergo ya iku alame wis rusak. Biyen niku kali mae dhewe sing rada gedhe sisih kulon niku wah lha iku banjire mulai iwak iku ngendhok sampai iso gede-gede sak lengen-lengen sing panggawana banyune. Ha saiki golek cumbi cetak wis sangen mergo ora ono banyu. Nah, ini kebetulan pas azan nih Pak Adi mungkin di Bekasi mawon. Terus nuwun Pak Adi. Iya nah. Mungkin di sambung meneh. Nggih, wonten pembahasan sajenge Pak Adi. Soale wonten pembahasan pitungan-pitungan malih kan saged didamel. Iya. Iki guna banget nak munggo sanak sedulur saiki sik apa lek ngarani tembung menterengi eksis tegese sik akeh sing gunakake nggih ya Dik. Lan piranti sing digawe iku pancen isih dibutuhke banget nggih. Jadi niki matur nuwun Dik. Iya nak. Ngancani wangi napa ya sebrokan. Matur nuwun nih Dik. Iya nak. Iki saged nang malih. Iya. Iki sajeng.